Ayo untuk yang pasukan sabar. Oke. Bersama audio sound system profesional super ekonomi Bapak Tumi WOW. Tangannya melabekan tangannya terus. Iya dok, iya dok. Luar biasa untuk malam hari ini.
Thank you.
Nanti koyo di
Maria Punjung. Bunga Laras. Kita mati bersama Bunga Laras bro. Campur sari ini wong Bandung. Satru, satru, ay sayangku.
kasih. Semoga panjenengan semua rezekinya tambah lancar. Jaluk medion ngawi yo kene Pak RT. Ya. Yo kene. Mudha Laras. Yo. Medion ngawi. Awake dhewe yo. Kene teh, kene teh, kene teh. Kang teh. Kene teh, kene teh. Iya. Dombang yo. Bos tebu iki. Ya. Bos apa? Tebu. Tebu. Iya iki. Po iki bersama Maria Punjung. Yo iya. Ada lanang ya Mas? Ada lanang ya Mas? Oke. Monggo Pak RT. Juragan tebu, juragan tebu. Matur suwun bunga-bunga sosial.
Budaya sing dipedhagang
Oke. Mekaten kalawau. Keluarga besar saking muda laras. Campur sarine wong Badong, Ngelutung, Sendang Tulungagung. Ingkang sampun menghibur dumateng panjenengan sedaya. Ing dalu punika sesarengan kalian sumber ekonomi audio sound system profesional. Panjenengan Bapak Mungi, Bani dan Bapak Samut. Dan matur suwun dumateng Bapak Kepala Desa Ngelutung beserta Ibu, warga masyarakat RT RW dan sekaligus MC Maudna Tulungagung. Mengucapkan cak bejo bejo wongkang lali ije bejo wongkang eling lan wat podo idina syuratal mutakim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Begadang. Thank you.